Coba kita ke tempat rumah itu, bagaimana kondisi rumahnya. Ini rumahnya di pinggir, di tengah-tengah hutan, pohonan, banyak pepohonan di sini. Ini belum ada jalannya. Jalannya masih seperti ini, tapi ada jalan itu mungkin. Londo Cina ki jaman biyen ki prene njaluk degen diombe banyune ngono ka Mas. Londo Cina. Nah, kerambil janjangan ngoten niku salemenden ki dibedil. Berarti londo tekan kene mbiyen. Londo Cina biyen lho jaman biyen ki desa kene ki ra wong adoh. Oh. Wong adoh, wong ngile, wong ngile ngono kae wong anu boyongan ngono kae biyen ada boyongan ngono. Nduk perene biye talas gung liwang-liwang gawe omah, dong gawe omah rek nak perti desa kuwi nanggap joget. Biyen desa kene iki. Dong ringin. Ya desa kene. Kok iso dong ringin? Kok iso dong ringin niku napa jenenge? Sarono tuan tep kalas wet pring lor kewe desa sak ngetuan rono desa. Berarti desa yo nanggap ladek. Oh, rame jaman biyen. Saiki kok sepi yo. Saiki sepi. Pangile iki wong sugih-sugih mendan jenengane Mbah Kardani iki kebune akeh wis tunton rene biyen ning diakali anak-anak lanang. Anak iki biyen tak Mbah Kardani iki ya telu. Mbah Tama, Mbah Daseli, Mbah Perto, Mbah Daseli, Mbah Tama telu biyen Mbah Kardani iki mbahku, Mbah Kardani iki. Wah, suge-suge wong pengabrak. Pengabrak. Warung templek ning alas. Jajan, Mas. Nggih, Mas. Jajan apa ki? Kak, nah. Jajan apa, Mas? Blok. Aduh. Warung gablok iki ya, Mas. Bocah doyan gablok, Mas. Kira Mbak sebuntel, Mbak? Sebuntel murah. 10.000. Wah, anak kak wino. Promosi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Bangku. Nambah di Cina. Cantik deh, sama juga cantik. Ya ini ada gadis desa yang jual warung kok. Enggak deh, bajangan. Kulaan ngendi iki? Niki kulane teng pasar Blawuran. Kulaan jam 4. Nggih, jam 4 esuk. Mulah jam 4 esuk niku Dik. So. Iya iki Rono. Manot. Ya Reneo. Ya, oke. Iki Mas dapat request jane pas nanggonmu aku. Masa? Jadi Ana. apa video? Tak kira nak siaran langsung. Oh, ora. Kira 20. Ini berarti anak sendiri teh. Oke. Ya, Ren, iki requestane Mas David iki. Heeh. Jadi kok Tak kirim ke David. aku kirim
Oke, yuk jalan. Oke, jumpa lagi di Elis TV-nya. Kali ini kita akan jalan-jalan lagi di perkampungan. Ini ada rumah yang terbengkalai karena tidak dilanjutkan. Rumahnya besar ini. Coba kita ke tempat rumah itu. Bagaimana kondisi rumahnya? Ini rumahnya di pinggir, di tengah-tengah hutan, pohonan, banyak pepohonan di sini. Ini belum ada jalannya. Jalannya masih seperti ini, tapi ada jalan itu mungkin jalan di sebelahnya mungkin anak omah jajal taruhan. Ini masih kayak wit-witan nih sih, rapat wit-witan jati. Oh ini rumah gede, bentuk-bentuknya kaya omah daerah Purwodadi, besar gede dhuwur tuh. Omahe iki papane kaya wis papan wis tuwa-tuwa. Jajal dileki nek omah. Wah. Ngarep omah wit-witan tok isine. Oke. Pohon-pohonan. Nuwun. Lawange mongo, jajal deloki bentuke kaya ngapa. Jerone. Jerone sih tanah. Masih tanah-tanah seperti ini. Oh, ora tinggoni iki. Omahe ora tinggoni. Kita di buri kono isih enak omah. Isih enak omahe jajal parani. Menawa ana wonge. Oke, enak omah ning kono. Burine omah. Iki omah adoh saka tangga iki, tanggane adoh. Tanggane adoh akeh enak omah ning kono. Jauh dari keramaian ini wah ketoke sahdu nak ning kene iki. Wis sak pola-polae ora nek ngganggu. Coba kita ke sana. Iki isih akeh wit-witane omahe. Wadem. Omahe kaya ngono kuwi omahe. Guys, enake siji tok iki omahe kene-kene. Dhuwur-dhuwure ya isih wit-witan kabeh. Omahe dhewe nek kene nek pinggir dhewe cedak kebonan wit-witan isih akeh. Ki omahe mau nek kene. Jak ono maju. Lawange mengo ana wonge kok ditakoki. Ini banyune, mbuh saka ngendi banyune kok bikin sumur, nggih sumur dhewe iki ya. Wonge ki opo ki wonge? Nek wong apa ora iki? Ini digantung yang gini. Bisa kebunan tok aneh ini. Kebunan. Ya kebunan kabeh lah wis. Sahdu pokoke. Nek jero, celuk-celuki wong nek jero ora metu-metu ae. Kebunan. Kata
modelnya kaya ngene bro. Kalau kayak wit-witan tok. Aduh suka tonggo iki.